Netepi upacara adat widi widono kang siningker panggih temanten kang mengkuwerti panguti gambuing penggali tembu ing catur nitro mahanani manunggaling karso-arso ginugah rasane mung sajuga kang cinipto mugiyo antu obagyo mulyo ing dunyo teking delahan. Soyo caket, tindak iropun sirat meje beranten kali kusumanipun Ayu Kristiana Setyaningsih. Soyo caket, tindak iropun sirat meje beranten kekali. Kajuringi dipangin setunipun sanggunging pirawuh pilenggah mugi pinanganten kekali netepi bebrayan tansah manggio rahayu antut uruntut ayem tentrem ngantos kaken kaken lan nineng nineng dumateng gugunan manah bilik gegantalan puniko arupi suruh tinemorosi ginuling sak lebeting isi jampinem tinang sulaning benang lawi mugiyo sirat meje beranten kali sagetokat diudiri suruh lumah kurepi dinulu seje wernane gini tunggal rosone segerupun kekali nyonya ketipun gendogo kencono isi tertawening minongko paweningane kautaman katingal kambang kambang kumambangi tribus pitawerno wonten sekar melati sekar kantil soho sekar mawar melati awit sampun kedalati kakakung diri kantil kumandilipun katrisnanipun kekalinyo mawar meratan dari minongko arum gandanipun katrisnanipun ngambar-ambar ing dunyo teking belahan segera pun binangkan dan kagung marpikan tiga tinapak pun pecah ambalabar berdiri pun beli sirat menjem dan kali sampun pecah nalar kuah ganging mandiri mangun bali wismo enggang putri hami jigi sambarani pun ikan kagung pratondo tanpan tesana yomi hanenuntun hanganti keblating panembah kejawi pun kang binagus ijal pun sesukuripun kekali nyawini suan tirto mening sarbun bokor kecor padang biar lumebeting bebrayan aku sigurupun minangan dan putri kajengara kendiri menengkang aku minongkon junjung derajat mugi derajat ibunengkang putri sagetokat dia diripun derajat ibunengkang aku poro rawuh poro lenggah sambutan kebasto pun sirat menjo berantin kali ingubengan pun panjang ilang uter isi sesat jimane kowarni tripun ibu juru sumbogo jumbo kalian pun cacahipun sekawan mujudaken keblat sekawan lor kidul kulon lan wetan ingu bengan kaping pitu minongko nyunyuwun pitulunganipun Gusti Allah subhanahu wa ta'ala mugi seriat meju dan kali netepi bebrayan mergotan saman jingat jura jeratut runtut ayam tentrem ngantos kaken kaken lan neninen manggih bagyo mulyo kang sinedyo rahayu kang tinuju dadoso keluarga kang sakinah mawaddah warahmah paripurno paripurno panggih temanten kebareng pun sedat meje beranten kali jumening jajar sinanding sinegeban sindur werni rektolan seto dinuntun dinipun ingkang romo dalah pun ibu pinangan dan kekalipun sawi nyongi matyo mangun karso paranti ini pun kang ibu dateng sawi nginyo minungko tuturi handayani tindak ilmun sirat meju beranten kali katyo ini pun sang yang komo joyo menyang dewi ratih kang halalang jagat kebak ing raus katresnan hingga yap sagunging para widodari widodari saking kayangan tansah keket raket renggang gulo komo biur pulut sumunar cahyone ilang sipating titah pindu dewa asmoro hangi jawanta dumugi unggulan ingkang sinedya sigrupun kalenggahaken wonten ing sasana dampar rindu
hamruwakani tata cara Jawi adat krobongan minangka bobot timbang. Semoga kadan pratunggu pujangga laras mugi rahayu tawi ibu pertiwi monggo. Bebet timbang punika teges tiyang sepuh kekalih mboten ban sintiban silat dan anggenipun kula wetah kekalihnya. Mboten kabedak-bedakaken pundi putranipun piyambak lan pundi putranipun mantu. Sedaya karengkuh dados setunggal. Menggah candhaipun minangka tanem jerupun ingkang rama nglenggahaken kang putra kekalih. Bismillahirrahmanirrahim nggih. Sira tak lungguh kene papan palungguhan kene. Biyen iki uga kalunggih rama kelawan ibumu mula tak suwun urkuna karo garwamu ya nggih. Para rawuh para lenggah menggah candhaipun mapak besan. Monggo kunjuk panjenenganipun Bapa Sampur Ibu Luwiani mijil saking lampin ngambon saperlu jengkar saking pun palenggahan. Rawuhipun kadang besan katampi dinipun ingkang hamangku gatipun panjenenganipun Bapa Ngasno balapun Ibu Rumini kanthi ajawat asto. Rauh suko bombong manahipun nampi rawipun kadang pisan. Sigro kasuwun derek lenggah satotoan jejari kang putra kekalih wontening sasono dampari nenggu. Candaipun kepareng pun siriat meje berantin kalih hana tepi upacara adat kacar kucur tompo koyo. Tajar kucur guna kaya punika wujud arta receh kacampur wa sing saklebetipun tilam lampus kang kastut dinipun ingkang kakung kasuntaken dhateng panggonipun ingkang putri minangka pasemon perlambang tumrapipun tiyang kakung menika nggadahi tanggel jawab. Ngupaya boga astra anggenipun lumbaning samudrani bebrayan. Dinipun ingkang putri wajib nampi mblanjakaken nyekapaken kabetahanipun ing saklebetipun bebrayan. Awit wajibipun tiang putri menika kedah gemi nastiti lan ngati-ati. Sasanipun katampi monggo sigrupun kaaturaken ingkang rama dalahipun ibu. Ateges tiyang sepuh kekalih punika taksih gadahi tanggel jawab gula wetah kekalihnya. Tajar kucur guna kaya biyen wong liya saiki kadidene sedulur kacang kawak dele kawak biyen wong liya saiki dadi sana yang kang paring sandang lawan pangan Gusti kang paring rejeki. Lura-luru buram-buru rezeki kang podo melayu mugo meluak kembang jambe mekaring sore yen awan iki mantene dewi-dewi mengkuwengi podo karpe podo senengi. Paripurna kacar kucur guna kaya candhaipun dahar uwalimah kembul bejono ondruwino. Dahar walimah kembul bujono us ngarani dahar sesarengan punika hanamung tata cara adat budaya Jawi namung budaya ning budaya kang adiluhung wajibun kita lestantunaken awit kebak ing pangarah-arah lan tetuntunan dumateng kita sami. Mboten ateges punika nalisir ing bebener. Mboten ateges punika nalisir ing agami. Nggih, mboten ateges punika mubazir.
ning menika hana mung pasemon perlambang asung pralampito dumateng pun pinanganten kekalih. Bilih anggenipun netepi bebrayan agung menika tamtunipun wonten pacobaning ngaurip. Jumbuh nopo kang karosaken ing saklebetipun dedaharan punika. Wonten raos pedes, wonten raos asin, wonten raos gurih lan sak pinunggalanipun. Milo nyadong sing Gusti peningkang akara jagat Allah Subhanahu wa taala. Mugi sedaya menjo pranten kaliyan anggenipun netepi bebrayan agung menika tansah tinebihke gudho panggudu. Manggiyo rahayu, rahayu pikantuk kawilujenganing salami-laminya. Dulang dinulang kegantosan buktiaken kula panjenengan sami bilih kekalihnya pun sami-sami tresnanipun lahir tumusing batos. Sigra candhaipun minangka unjukan tirta wening. Dinten menika kagantos kanthi toya sirup. Raosipun manis mugi lumbani bebrayan temanten kalih manis boten wonten raos pahitipun. Tirta wening ateges sampun kanthi weningipun penggalih. Kekalihnya punika nyeceping banyu katresnan minangka sarana wiji dadi. Menawi inggal pikantuk talini katresnan kang wujudipun momongan. Mijil kakung dadoso putra kang soleh, menawi putri sageta mijil putri kang soleha. Para rawuh para lenggah, menggah candhaipun kepareng monggo sriyat menuju pinanten kali jengkar saking pun palenggahan. Tumuju mringkang rama ibu ngaturaken sembah sungkem pangabekten. Sigra jengkar saking pun sasana tamparining nggon. Harep pepeh tindak iru kadya dinipun sato matarangan. Lumara pringkang rama ibu ngaturaken sembah sungkem pangabekten nyuwun pangestu. Duh Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu sesepuh lan pepundhen kula. Kula Kristiana suwan ngabiyantara nyuwun pangestu nggih Kanjeng Ibu. Tak pangestu niyondo anggonmu bebrayan karo garwamu. Sing rukun aja tukar padu yondo. Rama, kula nyuwun pangestu anggen kula bebrayan nggih Kanjeng Rama. Anak pundu Kristiana. Iya. Tak pangestu ninggonmu bebrayan karo kakungmu. Sing rukun aja tukar padu yondo. Kono nduk nyuwun pangestu marang para sepuhmu kono yondo ya. Nuninjih Kanjeng Rama. Minungko damel cecimat anggen kula kesangkalan pun kang garwa. Pangestu panjenengan nggih Kanjeng Rama. Duh Kanjeng Rama. Kula Totok Kurniawan putranipun panjenengan. Jenengan kang ngukir jiwa raga kula wiwit alit kancik dewasa. Dinten menika kula jejodhoan nyuwun pangestu nggih Rama. Tak pangestu minggir ya sing rukun. Ibu, sangang wulan sedasa dinten kula panjenengan kandhut. Kula dereng saged mbales budi. Kula tansah demripetipun panjenengan. Kula nyuwun ngapunten nggih Ibu, kula nyuwun pangestu. Anak tunggir Totok Kurniawan. Bindo sinendari lucit-lucit tatining ibu nyawang seliramu sak kloro. Kegudangan kuwes dadi kasunyatan. Mulo dak pangestu ningung bebrayan ya cong ya. Kaya dene umilining banyu kali kisrano pedhot-pedhote dungaku mring siramu. Muga langgeng gunmu bebrayan ya ngger. Paripurna sungkem pangabekten mringkang rama dalahipun ibu. Minangka agung inget panggula wentahipun tiang sepuh kekalih. Wiwit alit ngancik kadiwasan punika. Dene menapa kekudanganipun sampun dados kasunyatan. Kang putra sampun winiku dene pun satriya tama.